kucing berarti iso kucing. Kucing cilik, kucing wedok, kucing lanang. Oh iso ya. Kucing cilik piye? Kucing cilik wayah mik. Kucing wedok. Kucing wedok nak nyeluk anake, Pak. Heeh. Mesti nadane sama. Teng pundi mawon, mboten teng Jawa, mboten teng Kalimantan, mboten teng Papua, nadanya mesti sama. Nadane piye? Oh iya. Nek mboten percados, niki mang rekam mengko nek ana anakan kucing setel, engko rak moro. Oh. Ketok suarane le. Namanya. Bisa. Ayo. Lah nek ngadeg Dwiling sing peparing. Ayo. Ketok kompak-kompak. Ayo. Lanjut. Daerah kene iki wayangan arang-arang. Oh, ngono. Heeh. Kene ndak dina tayub, yo ya. Mulai iki Pak Nap iki pemecah rekor. Iya. Iya. Sembah nuwun. Wah, iki nganggo tenda tarupe benjenipun Pak Bajul Kliwon. Wah, ya asal daya. Sok ben yo meh wayangan no. November. Heeh, mbah nuwun. Lanjut Bu Yuyun. Umure
Wong Jawa iki konsepe rebut salah, rebut nyuwun pangapura ya no. Iya. Nek kabeh rebut salah, kabeh rebut njaluk pangapura semua urusan mesti clear, mesti ndang rampung. Beda nek karo rebut bener, ora rampung. Rebut bener iki dadak munggah ning persidangan barang. Oh iya ya. Contone Pak Napsono iki sak keluarga iki wah rebut salah, piyaine andhap asor. Oh ngono. Rawuh ning gubukku karo putrane barang. Nyun sewu Pak Sigit ngasta mayang wonten gubuk kula. Oh ngono. Padahal omahe apik kaya ngene ngarani gubuk kula. Oh ngono. Ana iwake barang no. Ah iya, heeh. Iya iya. Iwak sing pinter masak. Apa? Koki. Koi kok koki. Apik. Iya. Rebut pangapura iki paling beres, ora paling beres. Kula aturi manten gubuk kula bareng rene wae lah daleme apik. Iya. Mayang wonten nggih kula pinten? Sementen, Pak. Langsung didepeni. Oh. Aku terus gelo kok no. Kok gelo? Lah ora dinyang. Iki apa kemurahan lehku ngomong ora dinyang. Ya ora. Ngeraketke kekadangan, ngeraketke paseduluran. Wong sak limbuk cangik karo awake dhewe sing penting dulure akeh. Somben mesti tanduk, mesti somben tanduk. Iya, aja. Lanjut Bu Yuyun. Si kucing no cak selentem ngarepe munggah ngatur. Sekali lagi kok. Selamat malam, Cak Slendem. Nggih, selamat malam Sugeng Dalu, good night, one an. Nggih, suwe ora jamu pisan godhong telo. Nggih. Suwe ora ketemu pisan ana daleme Pak Napsuwana. Suwe ora jamu pisan gondone sangit. Apa kuwi? Suwe ora ketemu pisan kali Pak Sigit. Suwe ora jamu pisan godhonge bayem. Apa kuwi? Suwe ora ketemu pisan karo Dik Slendem. Isin aku. Isin aku. Isin kok ngono? Kurang rapet le nutupi. Ngeten. Heeh. Mangke malah gak ketok. Nggih. Melu ndedonga dateng Dik Abdul Jalil sing ditetake. Donga napa? Lho, kowe rene kuwi disuni donga. Lah wong kula ndongakno awakku dhewe ora tau mandi kok. Ngene lho.
kowe rene iki arep paring apa? Paring apa wong rene bensin utang Pak RT 20.000 wau kok. Oh alah. Paring napa? Maksudku ora ngene. Kowe dirawuhke Pak Nafsuwana sekeluarga kuwi supaya ning panggung kene piye carane supaya panggung kene iki katon rame, ngono lho. Katon rame. Kula tak udo mawon pripun. Malah mirang-mirang. Maksude pripun? Ben panggunge ketok murup. Ben panggunge ketok murup. Obong, Pak. Murup ki tegese iki gayeng gumarenggeng. Ngono. Maksude derek omong-omong napa ngoten. Ayo omong piye, lha piye. Kula dongake mugi-mugi ingkang dipun tetakaken ndik wau sampun ngoten. Lho iki sesene beda neh. Baleni meleh. Baleni neh. Kula dongake mugi-mugi ingkang dipun tetakaken dadosa putra ingkang saleh migunani tumraping tiyang sepuh kekalih nusa bangsa negara lan agama mituhu marang Rama Ibu kelawan guru berguna untuk sesama umat manusia dan semua makhluk yang ada di dunia. Amin, amin. Dadi putra kang ngungkuli bapa ngoten niku lho. Taruna ngungkuli bapa. Taruna ngungkuli bapa. Aku angger suwe ora petuk ning kene kok lambe pletoten kabeh ta ya. Ora apa. Nggih. Sing nonton ora guru para tangga teparo. Mboten tangga teparo tok. Lah apa? Iwak-iwak niki teng pelolok wira-wiri kawit wau sonten. Do melu joget e. Do derek joget pokoke gubit ngene. Iya. Lah nggih. Wau jenengan nembe dugi mriki rawuh mriki langsung diroyok para fan-fan wonten tlatah Tuban mriki nggih. Mbak Eka uget-uget nggih langsung dikerubung fan-fan ingkang saking Tuban mriki. Lah kowe? Kula nembe dugi mriki langsung dikerubung fan-fan. Mboten. Apa? Semut. Lah kowe olehmu teko dandan delik-delik kok. Saya kan manis. Walah. Ayo muni manis ning rata wadus ngono. Kaya sepelane mondol. Manis ora tau adus. Nanging kan raup. Oh lah ya raup nek mung jempol tok dicelupke. Lho penting kan kosokan. Nanging rak nganggo suket, jaran po biasane ngoten. Iki pesindene pirang-pirang Cak Sonton? Pesindene cacah pinten niki? 8 sak Mbak Eka uget-uget. Weh, 8 niku angka ingkang boten putus-putus nggih. Tetep bulet mawon mugi-mugi didongake keluargane Pak Nafsuwana. Mbah Nafsuwana kalian Buarlin tansah nyambung rezekine terus menerus lumintu ngantos benjang. Amin. Kersane nanggap wayang neh ngono lho, Pak. Oh, kurang ngentekke bota putih 3 truk wae. Lah nggih, kula wawak sampun ngomong, biasane nek ditanggap juragan napa buah, juragan toko buah, mulih digawani buah. Ditanggap 2 kelinci, mulih digawani kacang. Lah iki engko lho, juragan boto. Kue mulih kepruk ndasmu boto. Watu kumbung putih. Watu kumbung. Juragan watu lho. Lah boto putih kae lho. Watu putih. Nggo pondasi, nggo tembok ngono. Lah nggih mulih iki engko terus gawa rontokan boto, Pak. Ya ora masalah. Mboten masalah nak tesih bos napa watu kumbung, watu putih niku mboten masalah. Winganane apa? Ditanggap campur sari. Juragan maesan. Wih. Kowe digawani kijing. Kijing pripun malah medyane? Apa? Gawane siji wis ditulisi tak slentem ngoten. Kula ra deg-degan to. Nak niki wau malah saged nggih bangun omah. Lah nak juragan kijing. Ya ora masalah ya ditampa wae wong tulisane cak slentem 2150. Alhamdulillah. Ngerong lho liyane wis gak enek aku karek tengkorak no, Pak. Ya ora masalah. Nggih. Iki sing dianti-anti bintang tamune Mbak Eka uget-uget. Oke, niki sampun dianti-anti kawit sore wau. Ya Allah Gusti, kok tambah gede dhuwur. Mripate. Lah niki lho lenggah jenengan tingali. Niki pirsane lho, niki lagi lungguh wis ketok gede dhuwur, lencir kuning ben jumeneng. Nah, Inutang-utang tansah bisa lalati. Aku rasa tentrem
Dalu Mbak Eka. Ilu sing dalu Mbak Yulimbo Piyung Cangek Pak Igit. Pripun kabaripun? Alhamdulillah pangestunipun panjenengan kok Ganti Mega. Nggih. Alhamdulillah pangestunipun panjenengan. Lah panjenengan pripun Pak Igit? Ya dongamu Nduk, aku sehat-sehat aja. Lah inggih no. Sing lara malah sing yoga-yoga kuwi malah. Kok malah lara pripun? Lah do ora jaga kesehatan kasane do ana sing mules, ana sing mumet. Lah ya. Mulane to nek pamane kegiatane akeh lek kudu cepak vitamin. Ngono. Kaya aku ngene iki ya kudu tetap sedia. Vitamin ya. Vitamin. Vitaminmu apa? Vitaminku ya apa jenenge brondong. Beranda. Vitamin brondong iku kok. Yang ngapa ta kowe? Aku nek masalah sakit kuwi aku jenenge tak wanti-wanti. Wanti-wanti. Nek sakit pilek panas ngono kuwi lak ya lumrah. Heeh. Ning aku sakit kuwi sing ora bakal tumomo ning awakku ki mung siji. Sakit apa? Darah tinggi. Lah kok iso ora tumomo ning awakmu? Lho cah semeter kotor ini kira apa nek bakal darah tinggi. Oh iya, gak mungkin darah tinggi mergane iki darah pendek. Rendah. Nah, muni obalana pisan kas mau. Gak Kok wani. jare kok lencer kuning. Lah mau Lho lungguh. dhuwur saiki tambah dhuwur blengah-blengah. Lah munyawangi lho saka ndi? Kowe ngenyek sajake. Dek mau pas lungguh. Lanang-lanang dhewe sajake. Syukur. Lanang-lanang dhewe. Mutiar. Ning kene piyai sing rawuh ora mung kowe tok sing lanang. Bener. Pak Napsono sing gadah dalem kene iki ya lanang, ya to? Mangsane lanang-lanang dhewe. Iki ning kene kabeh piyai ora mung lanang, kok wong wedok ning kene pasane apa ning kene wong wedok dadi cecer ibu wanita. Nek omongi alon-alon ae. Nesu ya nesu, napas nganti kentekan. Iki mau sadurunge kowe teko slenteng ngrasani kowe. Takon, "Mangke kanca kula bintang tamune sinten Pak Igit?" Karo Mbak Eka uget-uget, gene kaget karo ngidu. Duh. Eka uget-uget iki apa? Pas sikit iki yo cucuk tumbaan lho. Padakne apa? Tumbak. Kok sajake? Hah? Anu, Mbak. Padakne apa? Krungu jenengmu karo ngidu iki ngece, Kak. Nyenyak ngaten niku. Nyenyak, Kalih kula sajake nyepelekne. Nyepelekne. Enggak, yo maksudnya aku kan Karo mbak-mbak pesindan sore mau sajak mulai joget teter sajak apa ngancani koyo Mbak Ida Lala cantik ya ta. Dhuwur kowe seneng kowe ya. Ya, Sore mau seneng ya. ya seneng Mbak. padakno kowe sak meter kotor kaya tewel. Lah, kemangsane cangkeme kowe karo aku misal duwe anak-anak kowe ki ora patek dhuwur banget to ya. Lah iya. Duwe anak-anak. Aku rada kuru, awakku cilik, umpama entuk karo awakmu, somben anak-anak malah kaya bal. Ya malah penak ning ngedusi dikopiok. Alah. Sadurunge ngopiok, anake yo ngopiok bapake sik. Bapake yo ngene iki langsung tak kocok nganggo sabun tak guwak ngono ae. Buak. Somben aku nak duwe anak karo kowe nang kon adus. Umpama anakku 5 ngono tak jejer-jejer pinggir kali, ayo adus. Kuwi anak apa bal? Lah kok ngono. Anak iki udah kaya ngono kuwi kaya Pak Napsono. Nggih. Kuwi jejering putu. Putu. Disunatke, dikitanke. Kitanke. Lho disodakone bengi iki ditanggapno wayang. Lah iya. Lah kok anak kok ditepangi masane anak apa tikus? Lah Pak ning ngene. Rupamu kaya tikus, pake kaya tikus ngono piye? Syukur. Rene tak sosor. Lah. Lah padane tikus lho, Pak. Niki wong Sajake lanang. kowe wiyah-wiyah kowe karo aku bedak-bedakno karo mbak-mbak pesindan liyane. Lah, piye? Kowe sampe nyawang Mbak Ida Lala, Mbak Yosi cantik ya. Kowe Cantik, saiki wis minger kowe ora nyawang aku. Pancane nek dhuwur-dhuwur Mbak Ida Lala cantik Mbak Ida Lala. Narine yo besus, lencer kuning nemu giring. Ning lak ndek aku ireng aku. Wah, ndek irenge bangga. Cok irenge bangga. Anu maksudnya anu lho, tapi kan manis ngono kayak. Ireng ra masalah, Kak. Ana tetebuan ireng-irenge sepur. Lho, Nadyan ireng akeh sing numpaki. lho anu sik tok, anu akeh sing ngenteni. Lho, lah yo ngenteni sepur ki nek sepure wis teko terus ditumpaki. Oh iya ya. Ora ana sepur teko kok terus dimut ki ra eneng. Lho tapi kan apik sing putih. Kok api sing putih ya api sing ireng genah ireng-ireng sepur akeh sing ngenteni. Lho nek putih apa? Lho mobil putih yo apik. Mobil putih sing numpaki sapa? Mayit ya. Apa kuwi? Lah iya ambulan. Wah, kok yo ambulan. Tapi kan sing berharga putih tetep. Kok iso? Kok iso putih? Lho saiki kaya ngono kae. Apa? Susu putih. Oh. Beras sing dipilih yo beras putih. Oh iya. Emas sing larang emas putih. Oh iya. Padakne apa Iya, iya. rumasamu?
Mbak Ida Lala cantik, putih. Putih. Kaya ngene iki. Sinden-sinden. Piantun-piantun kene. Nak nyawangku mesti lho kae lho sinden kae cantik-cantik putih-putih. Cangkemmu ya tikus. Ning ora iso ya apik sing ireng. Lah kok apik sing ireng? Lah putih-putih Apik sing ireng. Mang jelasno Biong. Mbak Ida ambak putih. Mbak Ida ya mbak kabeh sak awak putih. Nek ora ono irenge kowe gelo. Mudeng ora kowe? Sik, Mak. Tenonge dilumahne. Maksude? Omonge dinggenahne. Digenahke maksudnya Mbak Ida ya mbak cantik kaya ngopo putih. Nek ora ono gelungane rambute sing ireng. Alah tuh. Masa gelungan tuh. Bagian mata. Bagian mata. Melek putih tok kaya wong step. Mudeng ora kowe? Mesti kudu enek irenge ben iso nganggo nyawang rupa bagus, rupa cantik, sing ala lan sing apik. Oh iya. Mangsane kok dupeh putih-putih dhewe, ireng-ireng dhewe, Masa kuwi. Iya, kok iso apa? Apa kok pamerke? Susu putih nek ora ono ireng-irenge ya ora macem. Susu kuwi nek putih tok ya gak enak, kudu enek irenge, susu coklat. Nah, masa susu pikiranmu. Masa susu putih enek irenge? aneh. Tak tilikane sik. Teko Mbak Ida Lala lho, wong ngomong jare enek. Masa nggih enek irenge? Ono abange barang kok. Kuwi bar dikeroki. Wus. Kok bar dikeroki lambemu ora. Lah jenengan nggih ngoten. Susu soda gembira Oh, iya. campur Fanta. Abang. Susu soda gembira abang. Kuwi susu soda gembira kuwi abang. Abang. Heeh. Lah yo. Aja suwiyah-wiyah to kowe karo aku. Gak, Dik. Aja ngelokne kaya piye wae aku ki ya tetep ning kene kancamu. Iya pokoknya aku tetep sayang karo kowe. Tenane, tenan kowe. tenan. Iya. Tenan, sementing aja mbok tinggal rapi ya. Ora. Aku urung arek rabi. Iya ta? Urung arep rapi. Urung duwe pacar, urung duwe kok. Loh, Dek wingi wedhus-wedhus disembelih nganti Aku isan malah kok. Kok iso aku urung duwe pacar kok padane wedhus? Aku iki pancen duwe kriteria. kriteriane Misal aku ki dadi wong wedok wis rasa angel-angel ngono lho. Sing meneng kriteria aku iki pertama urip. Urip. Bener. Cocok kuwi mau. Ya urip terus ora karo wedhus. Urip tapi terus bar iki wong. Loh. Wong, Dik mau aku ya petuk ning ngomong. Apa? Wong mau. Wong. Sing terus wong terus bar kuwi Edan ra masalah. ya aja edan. Genep waras ngono lho. Waras. Lanang. Heeh. Yo lanang. Terus Terus waras ngono. Bape apa wong sehat ning urung mesti nek waras. waras. Ngono. Oh ngono. Wong waras urung mesti sehat. Nah, kuwi aku mau petuk ning nggon pertigaan kono. Piye? Tak tekoki. Kuwi tak tekoki. Mas, niku daleme Pak Napsono ngendi? Tak tekoki mesti jawabane ora. Ngono. Mbok takoni jawab ora. Oh, mau takoni Mas, daleme Pak Napsono pundi? Ora. Lah kok angel to? Iya. Takoni ngono kok Tak jawaban. tekoki neh. Lho, lah kok ora? Lah omahmu ngendi to Mas? Jawabane ora. Jawabane ora. Ora ngono terus. Lah iki anu duwe gawe Napsu Pak Napsono iki mae genah kene ya Mas. Ora. Kamongko kene kok selencomen to. Jawabane ora, bae aku tekok bakul. Lanang apa wedok? Tekok bakul to. Niku anu, terus pancen ngenten niku. Nggih, niku ngenten. Oh, ngene iki wong edan. Oh, anak titenane ngoten niku to. Oh, anggere ditekoki piye mesti jawabane ora. Wong edan iki pancen Masa awakmu gak roh ning kono wi? Weruh wae ning kono. Ora. Iya. Iya tunggale iki. Iki ketoke sing mok takoki aja-aja iki. Aku tak anu, Pripun to, Pak? kowe mau lho ning kono lho ning perapatan kowe mau roh ora? Ora. Lah iya. Aku ning dhuwur teko mau Mang Tangkretono to coba. disugati sate. Kowe melu mangan sate ora? Ora. Alah, Ora melu mangan. ya bener iki. Lah nggih, ora melu mangan. Piye to iki? Aku melu. Kok malah ngadoh kowe iki lho, nyedak orene. Emah aku di. Ngapa wedi wong kene isih? Pak Sigit mau disuguh sate ning kono. Kowe disuguh apa ora? Ora. Lah iya to. Wong edan iki anggere ditakoni mangsane ora. Oh walah ya Allah Gusti, mudeng aku. Apa? Roh aku nek no. Piye? Amau yo petok wong iku kono perawatan no. Heeh. Anggere tak takoki, "Ah daleme Pak Nasiono pundi?" Ora. Heeh. Lah jenengan teng mriki lah napa? Ora. Lah kok teng mriki napa mboten ngertos daleme Pak Nasiono sing ngenten wayangane Pak Sigit? Nggih. Ora. Heeh. Jebule wong edan, titenane wong edan nak ditakoni jawabane ora. Oh, heeh kuwi. Kowe ro. Mbah, Sik. Pak Sigit. Pak Sigit coba mbok menawa. Aku enten anu. anu to. Yang
Nggih, tak tangkleti ora. Titengane wong edan iki jebule Gendeng bae. ora. Jenengan mau roh. Ketemu tak wene rokok barang kok. Pak Sigit wong lomo kok. Kiai Tak lomo. sumetke bareng mau rokoke. Ngapur. Dalang ngono. Lah kowe mau menehi rokok ora? Ora. Nah, aku yo wedi dhewe malah kok nek ora ngeki were kok kuwi. Ora. Malah ora neh. Buyu. Buyu. Yuk Eka. Apa? Kowe edan ora? Mbah. Wah, angel arek. Bu Yuyun. Aku golek bola aku tetep. Wis mau kan petuk tiyang jawabi apa tak takoni mesti jawaban ora. Jenengan ngertos daleme Pak. Niku sing duwe gawe niki nggih niku Pak Naksono. Ora. Lah jenengan tiyang pundi? Ora. Bulane wong edan, Bu. Jujur nggih. Jenengan loh ora. Aku mau ya weruh ning kono kuwi. Weruh Bu Yuyune pangkate mau gasi. Rawuhe gasi. Iya rawuhe gasi. Lah kowe pas Bu Yuyun ketemu wong edan mau kowe ngerti ora? Ya ora. Lah iya. Ya wis. Ora roh ya ora apa-apa, wong pancen budalmu beda karo kancane kok. Aku kurang terima aku. Ayo arep kok sapa? Ayo takok kene. Manjenengan mau doroh ora? Jujur. Duwe kanca. Duwe kanca tak cilik-cilik. Ora. Sing mbok pliliki kok. Ora melilik terah mataku mondol. Lah ya wedi lek ora wong edan mau dikerek malah ya Dik ya. Dik. Mau roh ora? Ora. Duwe kanca papat. Lah nyun punten mang kebo wetenge bunga nek sadurunge sing meteng malah melu ketularan ora aku mau. Wah, jan Ayo, bahaya kanu Mbak Eka. Dalem. Menika Banto menika Nggih. ngrawaken pun jenengan aku sak kanca supaya paring panglipur marang para tangga teparo. Nggih, biyung sak saged-sagedipun nggih. Nggih. Matur mbah nuwun sanget kula dipun timbali Bapak Napsuwana. Pak Sigit kula saged nderekke Pak Sigit dalu menika. Supaya ra ketemu karo kowe ya kan. Terus ana apa kuwi jenenge tuku arit ning Kutha Solo. Maksude? Pak Sigit. Heeh. Ya kuwi jenenge muga-muga panjang yuswa. Amin. Tuku arit. Terus dinggo nyang Pekanbaru. Apa? Aduh. Ora Pak apa-apa. Sigit sehatlah selalu. Amin. Apa? Warit kok gawa nyang Pekanbaru. Lah kono nek areng lagi mlebu pesawat kuwi wis dibalekno. gak oleh ya? Ora oleh. Heeh, nek oleh dienggo gandreng kowe. Nesuwi lho. Ora. Aduh, tuku suket nggo pakan sapi. Apa kuwi? Mbak Eka uget-uget sekarang cantik sekali. Ah tenane. Tak tapuk lho. Apa jenenge? Saking senengku. Cowokot tenan. Aku dilokne ngono. Kowe timbang kowe kuwi ora tau ngelem karo aku. Ane mung maidu wae. Ngono. Godhong suket ketiban godhong juwet. Iya. Mbak Eka uget-uget kok saya mengkeret. Males Kak. Tuku apem. Aja nes ta, Su. Tuku apem. Aja nesu kok nesu. Tuku apem dipangan asu ngono. Tuku apem dipangan asu. Terus, Cak slenem kaya Tak sentem kaya ayo. Muni kuwi. Muni kirek asu ngono. ora. apa unine piye? Kuweleti kuwi. Memang kaya ngono kuwi mau unine piye? Asu unine piye? Lho, nak Asu unine piye? kene iki wis omongan anak asu kuwi lho. Kuwi asu wedok. Oh, nek asu lanang. Asu lanang benten melih, kalih kirek niku benten melih. Oh, Nak kirek niku anak asu sing cilik niku. Iki kirek lanang apa kirek wedok? Cilik. Sami mawon. Cilik. Oh. Nggih, kirek cilik niku. Nak asu wedok, Nek lanang. nak asu lanang biasane niku asune gedhe, Gedhe. jaga pagere Cina. Iya. Pinggir kotane kok. Nak mboten heder, bulldog ngoten niku lho, Pak. Sing wajahe Oh iya. Kok persis kowe ya? mesti Api iki malahan, api iki. persis piye to? Ora persis, api Lah, iki. Ora persis ora? Ngapa? Persis ora? Persis banget. Mau muni ora lho kok. Piye suarane? Maksudnya ora Nah, persis asu tapi ya gede. mirip ngono lho. Nak asu gedhe. Iki kok apik men kok. Apik. Iki tukang pinten 150 gelem aku. Gak apa-apa timbang ning omah ra patek kanggo. Kok iso? Lho nak perhewanan taklot karo Dik Slentem. Tak kono Dik Lah Slentem. iso kaya ngono kuwi lambemu. Ngoh.
Swara kewan do ngerti kowe. Kewan iso ngerti. Ilmu perhewanan. Suarane pitik, Pitik cilik, pitik babon, pitik jago, Lho, kuthuk. pitik cilik, Oh, cilik. lagi nganu netes ngoten niku. Heeh, suara piye? Mesti swantene ngeten iki. Cilik Oh iya, heeh. Apik. Orang no lambe kok sembuk puluk lho. lho kaya anu Padane uduk. Nek suarane babon. Lambemu apik. Pitik babon ningali riyen, Pak. Heeh. Babone tanggung jawab napa mboten? Iku sing jagone. Perno tanggung jawab. Babon jagone tanggung jawab napa mboten? Nek sing tanggung jawab. Nggih, mesti langsung. Piye? Ngendak-ngendok kae. Lah nek sing ora tanggung jawab jagone. Babon jagone ra tanggung jawab bar diwori ditinggal lunga. Babone mesti langsung muni. Piye? Ogok tok. Kok betok. Lah kuwi nak tanggung jawab. Nak ra tanggung jawab ya ogok tok. Pitik kaya muni ogok-ogok tok. Kuwi nak lagi pitik. Apa neh liyane iso neh. Apa nih? Kucing. Kucing. Iki lak tunggale sing nyelendem. Hei, kuwi mesti kulinane ogok tok. Omol-omol tok. Apa neh kuwi kucing berarti iso kucing. Kucing cilik, kucing wedok, kucing lanang. Oh iso ya. Kucing cilik piye? Kucing cilik wayah mik. Kucing wedok? Kucing wedok nak nyeluk anake, Pak. Heeh. Mesti nadane sama. Teng pundi mawon, mboten teng Jawa, mboten teng Kalimantan, mboten teng Papua, nadanya mesti sama. Nadane piye? Oh iya. Nek mboten percados, Heeh. niki mang rekam mengko nak ana anakan kucing setel, ora moro. Oh. Mesti nak niku nadane kucing wedok nak nyeluk-nyeluk. Iya. Nek kucing lanang. Kucing lanang metune wayah bengi-bengi, tengah wengi, pas adem-adem. Oh iya. Mu suarane Piye? Wih kok capek aku sing lewat tak jedet pisan. Lah kok iso madhep rene kucing lanang. Munimu ngono iki lho. lah awakmu takon lho. Lah takon ya madhep rono mau kucing wedok madhep rono. Nah. Kucing wedok endi iki mau? Lah. Nek suarane tumo. Tumo Lah, iso. nak suara kucing. Kucing. Kucing niku ngaten niku. Lah nek suarane tumo. Cempe. Cempe niku anakan wedhus. Tumo piye? Wayah mik niku cempe. Cah cilik-cilik seneng ora dituku Pak Napsono ki kok. Bisa dituku. Maksudnya tuku dolanan sing iso kaya nguni kaya ngono ki mau. Lah nek suarane tumo. Lah nak bebek niku pek. Tumo. Nganu, Pak, umpama pitik niku Oh, jago. Wedhus ya saiki wedhus. wedhus wedok apa wedhus lanang? Wedok. Wedok sik. Wedhus wedok yo Wedhus lanang. nah wedhus lanang suarane khas. Piye? Lah nek wedhus banji. Wedhus banji. Napa melih ilmu berhewanan? Ngerti lo tak. Suarane napa? Wedhus kawin. Wedhus Gege madhep ora nene tak tonyo pisan niku malah. Bener tonyo Kak. Oh iso. Suarane tumo. Lah, nak pitik niku. Alah. Tumo. Lah jenengan apa Jare kowe ngerti ilmu perkewanan sak suarane. Lah jenengan apa ngertos apa mboten? Ngerti? Suarane tumo pripun? Nggih. Pripun? Kowe. Suarane tumo kok kowe. Lah. Suarane Mbok D niku. Mbok D metani Mbak Yuku kecekel tumone. Kowe. Nah, iso tumo. Pengumuman Piye? suarane tumo. Lah kecekel kok nembang Mbak Eka nembang. Nggih, piye. Wonten pamundutan menika Napa Mbak menika? Eka. Inggih menika Sesideman. Oh. Karya Mbah Sukron Suwanda. Mbah Ji Sukron Suwanda. Nggih. Sugeng dalu Mbah Sukron. Oh bengi iki mayang dhewe to. Mayang dhewe. Nggih, maksude sugeng dalu keluargane Mbah Sukron. Disimak saka kanca-kanca PWKS Ngayogyakarta. Sugeng dalu sedaya. Sembah nuwun. Nggih kanca-kanca CFC Cakraningrat Fans Club. CFC.
Coba kaya ngapa? Wiwitane. Wiwitane Jan bathok bolu isi telek tenan. Madu. Isi madu ing ngatasé pawakane kaya tewel ngene kok. Iso suarane penak. Kok iso kaya tewel? Lah, Sinden kok dipadal tewel? lah semeter kotor ndek nyempluk. Portal. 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 Anderek sang bekek Meriyo bagus kang olah budaya Kuwi iso sak selendem nembang kaya Mbak Eka. Lho, kula napa-napa saged no. Iya ndang coba. Suara wedok kaya Mbak Eka. Suara wedok. Heeh. Lho, umume nak kula nyanyi kan sowan menyang ngoten to. Kutha Kuwi gedhe. rak suara lanang. Wedok Nek kudu iso suara wedok. Iso no, penting tambahi kok. Oh beres. Tenan mau berdi. Engko awakmu arep ditambahi hadiah senilai apa kuwi batu boto 2 truk engko mulih kon mungkli dhewe teko Rembang. Kok iso kon ngungkli dhewe ya Ya peyek. tapi kan gratis. Gratis tapi gegere remuk. Ora apa-apa ning gratis. Tuban Rembang. Sowan lho kok dadak dodok bareng lho timpoh bareng. Teknik suara persindenan. Sing sae niku sinden wayang kados mengkaten. Iya. Mesti lenggahe ngeten suarane kuat cilik, kuat dhuwur. Sebabe napa? Sebabe? Dalan angin diganjel tungkak. Angine mboten brobos, wantene cilik. Pembuktian. Pembuktian dibuktiake coba. Sowan Cilik ta? Anggo jegok bareng kowe. lagi wae iki sik cilik. Jegok biatuknya. Dehem. Dehem. Iya. Untuk pelegatan gorokan. Bismillahirrahmanirrahim. Wis nganggo ngono ketok suarane leh. Sowan namanya. Ayo. Kutake Lah nek ngadeg Montro tenan. Montro. Maksudnya apik banget kuwi suara wedok ya demes. Alah bagus ya anake sapa iki tak lintang Anake mae. aduh sing nek gede dadi apa? Maling. Maling matane. Dadi Mantri. Mantri suntik. Mantri suntik nyuntik. Sapa? Nyuntik kowe dhewe. Nyuntik. Ya maksudnya awakmu kok nak kurang sehat tak suntik dhewe. Oh iya aku ndek sapiku mbok suntik. nek ngadeg ngono karo nyuara wedok ora iso. Sowan Ngadeg karo suara wedok. Lho, enten carane. Carane piye? Tiru Mbak Ika, tiru sinden-sinden campur sari kan mesti kalih jumeneng ngeten Iya. iki. Mesti nyampingane rapet utawi seweke jarite rapet. Nak wong lanang enten carane. Piye? Dikempit. Oh. Oh, Oh, men rapet. lah nek anu terus bingung mak kempet muni mak tusno. Sesuk tuku neh tak lasno. Apa lato-lato kok tuku neh iki? Dikempit berarti wedok niki. Nggih. Heeh. Nggih ta. Alah demi lho. Aku billahi minasyaitonir rajim. Solehah. Wong pondok kok ya. Pondok bersalin, Mbak. Batara terus Begagah. Oh, gitu. begagah dadi lanang. Dadi mergone angine mbrobos. Yu, piye? Yung yon. Iya. Oh terus kompresore iki nah. Angine metu angin. Coba dikempit nek. Oh yiwuh men nek ngene iki lho. Ada dikempit bae dalan rapi ya. Dikempit kono ilang no. Lho kok iso ilang? Lah kono sudah apa jenenge? Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Alah jegok terus toh. Dem terus toh. Nah, untuk pelegatan tenggorokan. Iya.
Ngenteni to. Lah rupane. Iya do ngenteni kabeh lho. Sing ora kowe tok. Sapa? Ning tukang kendang. Ku yo ngenteni. Selendang kuning akang saking Lek lanang. Oke. Beda. Kaya cengkok ibu yuyun. Niku cengkok Tuban, cengkok Ndasen. Oh, Ndasen. Dasen niku napa to? Daerah Tuban. Kowe gak ngerti Ndasen, gang kompor, gandul, kowe gak ngerti kowe. Kayak wapal men. Apal kula nate dados RT-ne mriko. Piyayine grapyak-grapyak. Grapyak-grapyak mesti tawa. Tawa piye? Piye? Tanjung Perak Mas, kapale kobong. Terus? Monggo pinarak, kamari kosong. Iya. Lah terus kowe mesti wangsulan no. Aku gak wangsulan aku. Lho lah ngapa? Lali parikane. Tapi apik suaramu lho, Mas. Terus ke. Tanjung Perak ning Surabaya. Maksude Mengke kula pinarak kali Pak Nupsuwono. lah. Pak Napsuwono niku mpun lurus lho. Penyuluhan. Ngelekke. Ngelekke. Terus ya. Slendrak Jane opo to sing suwe. Heeh. Sesuk tak WA sak gambare. foto ya dipoto ya. Slendang kuning kang saking Oper Mbak Eka uget-uget. Nah, Swanten Mas Lentem sae nggih Pak Bu. Sae. Mas Lentem sae nggih. Sae. Nah, sae to, sae napa sae? Sae. Nggih, budal saiki mongko dulure sik dintani ora. Aja ngono, aku wis nyimpen maesan lho ning omah. Lho malah kari anu. Kari nganu piye? Kare nancepke ndase. Kene iki. Swara kurang premono ning wasesa ngungrum. Dipantau Pak Sis sesepuh CFC saking Jeruk Rembang sembah Nggih, matur nuwun. nuwun. Nah, Pak Kades Wolu Tengah Kerek nggih memantau sembah nuwun. Pak Taryono Semarang juga memantau. Oh, nggih sembah nuwun baik. Mbah Kirun saking Madiun. Abah Kirun. Halo, Mbah. Aku mlebu YouTube, Mbah. Lagi mau cakapane ngungrum nek misal kowe ngungrum aku niku piye to cah lanang nek ngungrum wong Wah, wedok iki dirayu. carane ben iso ngenani hatine seorang wanita. Men gogloh. Apa nganggo kata-kata, apa dengan sikap, apa dengan apa kuwi jenenge love language-mu piye? Dadi aku ngungrum karo awak. Heeh. Rabi yuk. Alah. Suwen makin kagian kata-kata kesuwen uga dadi neh. Mas Lentem. Gimana, Dek? Kamu tahu itu burung? Tahu, Dek. Bapak kamu juragan burung. Kok tahu? Kamu mampu telek. Iya. Maksudnya kaya ngono, kamu selalu berterbangan di hatiku, ngono lho. Iya. Kowe genti angen aku. Dek Eka. Iya, Mas Lentem. Bapak kamu copet ya? Gak penak men. Iki ana tutupan. Ya wis etok maneh. Iya, kok tahu. Karena aku ingin berkelangan dompet. Lah. Karena kamu telah mencuri hatiku, Dek Eka. Alah, apa iya? Oh, Dek Eka. Oh iya, Mas Lentem. Umpama kowe dadi lemah garing, Dek. Aku sing dadi udane. Sebabe. Anggere sok mesti tak sirami. Eh. Awan tak sirami. Bengi yo tak sirami, bendino tak sirami. Ae, ora kok bergaring, Dek, pokoke. Upama Mbak Eka dadi kembang. Aku Mas sing ditanduri kembang kok aku dadi sing apa? dadi tawone, Dek. Lah Sebab- sebabe. Anggere sok tak entup. Awan tak entup. Bengi tak entup, bendino tak entup. Ae ora kok berkatokan, Dek. Ora kok bergaring, Dek. Upama Mbak Eka dadi kompor. Dadi kok aku sing dadi mancine, Dek. Sebabe. Sebabe apa? Esok tak pangkringi,
Awan tak pangkringi. Ya. Bengi ya tak pangkringi bendina. Tak pangkringi. Ora kober garing. Upama Mbak Eka dadi ambulan. Ambulan mobil. Ora ya mayit. Oh. Lah jenengan pripun? Ya dadi Pak Sigit nek Pak Sigit. Upama Mbak Eka dadi Ambulan. aku dadi sopire. Mayite. Kowe. Lah kowe randang cepet mau sopir jane. Lah kene pikirane kur mayit. Lah coba kowe sik maksudi, upama Mbak Eka dadi ambulan, Umpama Mbak Eka dadi ambulan. kowe dadi apa? Aku dadi supire. Aku kernete. Mayite sing ngimping. Ngono situr kok iso sampean Lah kan terus tangi. langsung melek langsung. Jan. Terus kae Mbak Eka. Ngrum marang bendoro. Biasu. Dasu Lestyo. Pijer ngincangake alis. Terus tresno sesideman. Aku sing nembang joget ana ya. Oke. Kawit mau sing tak sawang ning Mbak Eka mboten napa-napa. Nak pas joget Nyapa? kaya preman. Oh, ciri khas. Ciri khas. Arep ngomong aku kaya Aku manut. Aku manut. Oh, aku gak arep ngomong nek awakmu kaya gendho, Dek. tenan. Gak ngomong neh ya. gak ngomong nek awakmu kaya gendho. Lah mbok baleni ping 3 grab nyonyar lho kowe. Ora ngomong kok bulan baleni ae. Iki EKE ambak cendhek ning atos ibaratnya sinden kaya dongkrak kowe nyonyorke kowe iso. Napa nggih? Heeh. Sinden iki kok dongkrak. Bela. Kowe wis dijugil iso modo dhuwur. Lah nek ora percaya Eka jugilen. Genak dongkrake mbok gawono lho. Iya. Asik. Nganu teng motor, Pak, teng mobil. Oh, iya. Ngoten lho. Ben aku iso ya dhuwuri piye carane kan ben ngudi piye carane penampilane iso apik ngono. Iso apik. Kendale didhuwurke apa piye. Sesuk nganggo igrang ya pinter ngono. Apa lomba pitulasan. Ojo tetep cendhek wae ka. Wong identik Eka uget-uget. Ku nek kowe dhuwur jenenge Eka cacing. Wis apik ngono wae. Ngene ae. Jadi lek kena angin iki liwat nabrak sing dhuwur. Dis. Dinggo minake Mas Bari. Luwih becik paten ono timbang pepisahan. Romantis lesnya nangi samudono lawan kula warga.
Dangdut kita. Masih bersama Nyu Cakraningrat. Iya, bersama Cak Sentem nyusahke tanggane. Nyusahne tanggane. Iki bakul liwak. Oh iya. Ana sing rada jawabane sok-sok ora. Oh iya iya iya. Urip ana kutha gedhe, kowe tak tukoke. Masa isine. Kowe apa wae. Sakjen sesungguhnya tak kasada. Luar biasa. Matur nuwun, Mbak Yulimbo. Lega-lega rumiyin ngunjuk-ngunjuk rumiyin. Matur Mbah nuwun. Mimik riye. Iya, kowe sing ati-ati kowe aja mendua lho ya. Ora. Kowe bareng akuan kowe kok karo liyane. Gak. Iya. Ora, Dik. Dik. Bocah kok ipel-ipeli. Kaya Pelipur ngono. nganggo i. Yo ipel. Ngoten lho. Iya. Iki nganu pamundutan saka tuan rumah menika. Tuan rumah. Ude Ponokawan Group. Nggih. Ayo nyuwuni mengke kula digaweke lagu Ponokawan Pak Sigit. Tak gaweke. Nggih. Oh, mau sore metu iki baleni neh. Baleni mulih. Artikulasine ben dicethake karo Mbak Ima. Wah, sip, nggih. A I U E O O ne ben cetha. Nggih. Mergo sore mau ora cetha. Kirang wau.